Aku ora budhet. Ning aku kepengin ngerti sak tenane. Apa kowe ngerti kondange kanca-kancaku kabeh? Kowe berandal ing alas Sukosoyo iki to, aku wis ngerti kondangmu. Nanging aku ora bakal digret. Ning kondang peti monggo ha ngono. Nah, Kowe ngomong apa, Dik? monggo bodhongo. Monggo Apa ngono. bisa ya? Yo. Saiki timbangane kowe bali dari Batang. Ayo, minggir. Ora tak ngadepi karo sing wedhus sing blegok sing nekat. Oh. Ora bakal aku mundur yen durung iso nyuwanke kowe sak kanca ing kasane Dan jadepe ati kowe bakal ningket aku sak kono ki. Nendang kowe. Ya, ndak. Ayo. Eh balen. Ayo. Ini bae.